Ini oleh cah bagus tak kandani. Enten apa Mbah? Saiki wong Jawa do ilang jawane. Maksudnya pripun Mbah? Iya ke bocah ora ganggu marang wong tuwa iki. Umpama wong Jawa gelem ngamalke antone luhur kok bakal ayam tentrem. Bener tak kandani. Kok Mak? Ya aku wis resik. Iku wis resik lho Mak. Wis reget kuwi. Bocah jaman saiki lan diganggu kandani kok apa yo ora diajari wong tuane yo. Udah. Lah menawi ngoten kedahipun pripun Mbah? Nek dene tak kandani. Oh, Mak. Nek aku wis resik. Nggih. Dinaikun ki. Nggih. Wong Jawa aja nganti ilang jawane, aja dumeh kowe urip ning panggon liyane terus sapenake. Jiwamu isih wong Jawa, aja ngalekake adate wong Jawa, enggak kuwi adate wong Jawa.